Purna Gati tata cara lenggih nampi sanes para kang rinembak wis cinakup jangkep datan wonten ingkang kacicir. Pramila saresingipun badhe kawontenaken wisuda talitarma tandha yekti panjenengan para tamu nyaosaken kurmat saha jumurung paring puji pangestu para tamu kula dherekaken jumeneng sawetawis. Wondene wisuda talitarma kairing babaring gending ladrang Sri Kaloko. Nun sewu monggo kepareng para kadang kinasih kas jumeneng sawetawis minangka sumpah kahormatan tumrap para paraga ingkang hadiraken gelaring upacara. Tata cara wisuda talitarma ingkang sepisan paring unjukan toya wening dumateng Risang Pangamten Sarimpit dipun tindakaken dening Ibu Miah Subawi. Toya wening menika menggur dikang sinandi wujud sanipa sesepanipun Ibu. Rening rawuhipun Risang Pangamten Sarimpit nadyanto sajuga putra pribadi ingkang sawiji putra mantu ananging katampi kadidene putranipun pribadi kadidene ingkang kinandhut Sang Candra Dasari linairake saking guwa garbanipun Ibu. Salajengipun pangrengkuh boten badhe sinipat emban cindhi emban sinadan sadaya karangga sami. Kalajengaken gepiyukan saha kelutan dipun tindakaken dening pamangku gati Bapa Subawi. Risang Pangamten kinepyok maneka warni gegodhongan godhong kluwih godhong apa-apa godhong alang-alang dipun kebyakaken Risang Pangamten kalih menika mujudaken tandha tresnanipun tiyang sepuh kepareng hangi cali sesuker ingkang sinandang wonten ing Risang Pangamten Putri satemah hambabar aruming asma. Kalajengaken sang Sekar Melati Rinoce Sekar Melati Rinoce kalamboto sinawang indah warnane anggondo arum nyebeki sasana parikir menggur dikang sinandi pangamten mugi tansah budidaya patkarti ingkang sae satemah tansah saged jagi aruming keluarga wonten ingkang pungkasan nglolos duwung kaniman kagantos duwung kasepuhan dipun tindakaken dening Rama Subawi. Menika mujudaken sanipa mugi pangamten mangke saged nglintir kasainan-kasainan saking tiyang sepuh. Kanthi sanipa curiga mugi pangamten mangke tansah saged landhep ping pikir lan tiping panggraita satemah dadya janma kang wicaksana. Sasuwing gending kang kapireng Risang Pangamten mila badhe sininggepan sindur kadherekaken tumuju wonten sasana Arinengga. Para tamu kula dherekaken lenggah wonten palenggan sakawit. Wondene wasna sawiga gati Risang Pangamten sininggepan sindur dening juru adat Ibu Tatik. Ciger kalajengaken lumaksana tumuju wonten ing sasana Arinengga. Pinarung swaraning pradangga Boyong Basuki.
Mangkono kawistara wis jumangkah kandi gagah risang pengantin sarimbit kekanden asta mringkang garwa datan gingkang salomba rikma pinarasasa tandha yekti siyaga niralaken alaming jejaka lan kenya lelumban wonten madyaning bebrayan agung pindhane jumenengan pangeran Pati Arsawini sudha lenggah siniwaka wonten Damar Denta pramila Rama Ibu Subawi sampun minitaya dumateng risang panganten sarimbit ngenya badhe mangun bali wisma mliginipun risang panganten kakung minangka pangarsaning keluarga mandhegani mangun bali wisma swaraning pradonga ingkang munyohang rangin siniring pangli ing warenggana dumbeling awiyat sadu asung pepuji pangastuti mring risang panganten sarimbit mangkono gurawalan bapa Subawi ngenya nganti risang pisan sekalian kadherek tumuju lenggah kanthi mardu mardikaning gas usnya pepunden catur lenggah wonten ing sasana ingkang sampun mligi kasawekaken sasu ing gending ingkang kapir cigra lengser saking ngarsanira sang pindha narpat kadang suba manggala tumuju wonten ing pareman sakawit